Bismillahirrahmanirrahim. Fardhul wudhu'i utawi iku bab nek bedune wudhu soal pira perlu. Fardhul wudhu'i utawi iku bab menangake pira bedune wudhu. Soal kam iku pira fardhul wudhu'i utawi bedune wudhu pira. Soal kam iku pira fardhul wudhu'i utawi pira-pira bedune wudhu. Jawab furuduhu utawi fudune wudhu furuduhu utawi bila-bila fudune wudhu iku sitatun ana 6 al awalu tentang kawitan iku aniatun niat inda khafil wajahi ing dalem nalikane basuh rai asalisu tentang lebeng kali iku khafil wajahi basuh rai asal isu utai tangkap yang tiga iku khasul ini masuk tangan loro ilal milfakol ini tumuka maring sikut loro arabiu utai tangkap yang sekawan iku masuk bak dirosi masuk setengah saking tak nusap setengah tak sirah ausa arihi utawi rambut alhamisu utai tangkap yang gangsal iku khasul jela ini masuk sikil loro ya kak bayi ini temukan maring kemirin urun asah disu udah tanggap yang 6 iku atau ibu tertib. Soal kam iku piro sunanul wudu'i utawi sunai wudu sunanul wudu'i utawi pira-pira sunai wudu. Jawab sunanuhu utawi pira-pira sunai wudu iku kasiratun akeh minha iku tetep saking kasiratun setunggal atas miatu iku atas miatu maca basmalah kalih bahasul kafaini lan basuh epe-epe loro qabla idhali fima sadurunge qabla idhali fima sadurunge mlebuake apa mlebuake kafaini al inaa ing wadah iku wasi waku berarti carane wudu ning apa kan mak sing sunah kan masuk epek-epek ya gitu masuk epek loro diwasu sebelum dimasukkan ke wadah berarti wudune ning apa ning pancuran apa ning wadah berarti oleh wudune wadah iki asine oleh ini carane enak tapi gini nak diterani diterani orang desa wah rasa tapi caranya itu dulu timbo masuk saat timbo itu orang sampai sakwal timbo tangannya diri sih ya gue nabi wudhu gitu nah tangannya dinyati gara jadu doa enggak ini jadu kita ada harus caranya ya rasa gitu yes. Iga wasiwaku lasiwaan sekawan wal maduk-madatu lan kegemu gansal wal istinsaku lan ngisep banyu irong 6 mamas hujan nara biasa pengar loh ini buar mamas hujami irroksi lan ngisep sekabe raim sekabe sirah itu mamas hul uduna ini lan ngisep kuping loro dohiri hima nyoboni kuping loro wabatini hima lan jeroni kuping loro walu watah lilul lisyati lan nyelani jenggot al kasifati kan ketel songo watah lilu asobi iledaini lan nyelani drijini tangan loro wari jelaini lan sikil loro dasar watak kok dimulyumna lan dinginake anggota kan dengan ala yusro ingatasi anggota diwa kan 11 watas itu 11 ya 11 wasal watas isu lan ngaping teloni kali 11 wal muwalatu lan nuli 12 wa doa ba'dahu lan wa doa lan dungo wa doa lan dungo ba'dahu ing dalem sawise wudu
Muala tu nulun-nulun iki apa nulun? Maksudnya nulun-nulun iki piye? Nulun-nulun nek ku atas les wae telung ping telu. Nulun-nulun ala. Tertek urutan. Nulun iki anu sambung menyang. Pak. Menyang mate iki mari iki ndang. Mari rai tangan terus ora mari rai larance rokok ace. Kepen entek maksud tangan ora. Iku jenenge anu. Nulun iki apa? Terus menerus nyambung ya. Dilakoni langsung ngono lho. Ya berurutan tapi langsung. Lawane nulun iki berarti ya leren.